Robi. Mas Robi. Ya, tiket swarga lunas Mas ya, masuk. Masuk. Tiket swarga kok lunas ki tegese kepiye? Swarga jajar Nabi Muhammad 100.000. Oh, Jumi pikiran lo, Jum. pangapunten Pak Daslan, ngersake tiket swarga mboten? Ngeten niki, Pak. Pak Daslan lho, Mas. Piyayine ya sembodo terus. Oh, asmane wae Daslan kok. Daslan Das tegese. kuwi seneng lan kuwi memberi tegese seneng sedekah. Iya. Gelem, Mas. Piro? Nek 200 iki jenenge apa iki? Berarti ya swarga posisi diambil oleh Pak Daslan, yang lainnya neng emper. Ya. Ya tadi yang 100 tambah lagi. Ngersake tembang nopo? Pak Daslan. Apa? Awit biyen ora ganti tembange. Apa? Oplosan. Weh, cak. Nggih, siap 200. Mas. Ngapunten nggih, Pak. Jenengan nek nyuwun didhisikke mang imboi 100 mawon, Pak. Lah pripun? Pengen dhisik napa gandul? Ki diwaca sik. Piye, Mas? Wonten nawala. Assalamualaikum WRWB. Waalaikumsalam Bu RWB. Kepatak Kepada. ada. Mas Gareng Sogok Mbak Dewi. Sik. Soho. Soho kok iku sogok barang. Lan dometeng Dumateng, Mas. Sembrono lho. ibu pesen pesinden ingkang nembe nguyuhi wajib. Wes ngayahi wajib kok terus nguyu. Nyuwun gendeng Gendeng. wacanen dhewe nya. Apa ora beneran. Nyuwun gendeng kesayangan Mas Suradi. Ya, 2 ropang Mas Gandhi. ya. Bayi Mas Suradi RT 2 Perantauan Tangerang. Gara-gara 200. Ratane saya sumpah demi Allah demi Rasulullah. Co, seksenono ya, Co. Iki mau 200 nek ngantek tibone mung 50 berarti. Tulisannya 200 ini. Lah iki 200. Lho 200. Lah ngon pojok ki ra mbok waca. Apa kuwi? Ora ding, ora no. Nek tulisane ora ding senengane. Aku kok dagelan kon tombok yo penek. Enek tulisannya cilik. Iya. Perantauan Tangerang sukses. Alhamdulillah amin. Kose Mas, ijek. Targetmu ijek. Ijek. Bocah ki kok ketoke nganggo kacamata ireng kok ngerti mesin ATM. Pak Agus, Mas. Agus. Yes. Pilih jendale Pak Agus. Duk, mbok beri aku kesempatan ngono napa? Oh, sik to Mas, Bang yo ijek anu kok ya. Wis kowe kono jalukno kabeh. Terus Wis, aku iki tok ae wis aku. Udah maling ya. Loh. Wis sangu roti barang. Alhamdulillah sembah nuwun Pak Agus. Oh, sotek, Ding. Sehat rezeki kakak. Ngersake tembang nopo? Madiun Ngawi. Mas Gareng, pokoke kudu mbok list. Napa? Lagune aja ngantek kelewat dite jaluk bali lho. Apa kuwi lagune apa Pak Agus? Madiun Ngawi Pak Maringi Agus. pira? 100, 200, 300, 400. Kuwi ora tekan Ngawi tekone mantingan tok ngono. Pangapunten Pak, nek 200 niki namung dugi mantingan. Nggih. Pripun, Pak? Pripun niki Pak? Ajeng teko Ngawi mboten niki Pak? Oh, teko Ngawi Mas. Takon Ngawine ngendi? Ngawine pundi Pak? Ya ora mesti jare ya sok ngarep TV iki Mas. Jumi usul. Jumi usul. Mangke dipun aturke nggih Bapak. Matur nuwun. Engko kabeh diaturke. Iya Mas, aja nganti lali ya Mas. Sampai gunung sik dirampung. Oh iya. Wadene ingkang badhe sedekah monggo wong ulane sae lho Pak, menyegerakan kebaikan itu ajaran agama. Monggo. Engko diaturke meneh tembang-tembange. Ra mungkin sampe Nek tisu-tisu ngono ta Mas? sumuk ra keringetan. Apa kuwi? Sumuk ora keringetan. Apa kuwi? Lah ya tegese panas dalam. Oh iya. Sing terus sing. Nadyan wadane sarata
Rasulillah